أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bagus sunai nomor niku ya, langsung niku ke nomor pinten 9. Ini mulai apa? Langsung ke Ibnu Hajar al-Asqalani. Nah, nggurasan ora bener. Nomor sawan ya nggurasan. Ya bagus sunai niku sing pol ngarep nomor sawan pol ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus sunai taibab nasihat sing bangsa 2 kalimat. Wa fihi lan iku tetep ing dalam al-bagus sunai salatu nate 30 apa mau ibu tanapane nasihat. Al-Qatun kang papat itu akhbarun biro-biro hadis wal baqi itu ini ku akhbarun biro-biro asar. Wan anilan ngarepno ingsun bil akhbari kelan istilah khobar ingsun ngarepno aqwal nabi ing biro-biro dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bil asari lan ngarepno ingsun kan asar aqwal sahabat ing biro-biro dawuh sahabat wa tabi'in lan biro-biro wong sing anut para sahabat. Jadi kalau tak cerita kalau terus ya, terus matane kitab niki niku karangan Ibnu Hajar al-Asqalani. Niku sing ngarai kitab Bukhari. Ini daftar ulama sing dipegang al-mu'tamad itu termasuk ning bab sarah hadis niku pegangan Sayyid Muhammad bin Alawi nomor 1 di kitab Nabu Fathul Bari. Ning bab sarah lho. Nah, Sarai Bukhari paling dipakai Sayyid Muhammad di Fathul Bari. Hadis bin Semit yang baik cerita riyen teng Yaman itu wonten tiyang hadis alim mengkaji Bukhari. Dan sempat kepengin nyarai Bukhari. Tapi sawise wonten kitab Fathul Bari, dia ngendikan la hijrah ba'dal fath. Manane serabro ana karangan kitab sawise kitab napa? Fathul Bari. Nah, kitab Fathul Bari ini dikarang Ibnu Hajar al-Asqalani ini muridé Zainuddin al-Iraqi ini sing nakhrij hadis dan Ihya. Jadi yang kitab Ihya dicetak ora wonten takhrij hadis ini sore garis. Niku takhrij al-Iraqi. Terus Ibnu Hajar al-Asqalani ada murid namanya Zakaria al-Ansori. Alim-alime tiyang fikih ning mazhab Syafi'i ning era niku sinten Zakaria al-Ansori. Zakaria al-Ansori dia murid Ibnu Hajar al-Haytami. Terus dia murid Zainuddin al-Malikari kitab Fathul Bari. Ibu pangeran angersakno ngoten, mulane masyhur guyonane ulama-ulama. Ibnu Hajar al-Asqalani itu jenenge Ahmad bin Ali, tapi delalah terkenali Ibnu Hajar. Al-Haytami ini jenenge Muhammad, tapi pokoknya terkenal jenenge Ibnu Hajar Al-Haytami. Zakaria al-Ansori ku alim tiyang niku riyen niku yo umure tuwa. Asline ra pati pinter dia Zakaria al-Ansori. Tapi ra pinter Zakaria al-Ansori sebenarnya ra pati pinter dia. Dekne wonten istimewa ulama al-Azhar, lalah dekne ku melok serbanan nganggo nopo amama nganggo nopo serban. Terus wonten tiyang ngenyek ngundang ya Syekhul Islam. Ini isen rapati ngalih mbok diundang ro. Syekhul Islam. Terus sinau tenanan rino wengi tirakat sinau ngantos dadi alim alama. Nanti dadi Syekhul Islam tenanan. Dadi sangka wong dike guyonan. Nanti dadi seno kondang.
Barang sampai mun kodang alim di guru alim allamah al-muhaddis al-kabir ini Ibnu Hajar al-Asqalani. Dia murid mulai cilik cerdas, walim allamah al-faqih ahli fikih Ibnu Hajar al-Haytami. Lalu ada wonten tiyang tanglet bareng dene alim saged ngarang kitab alim allamah ya Syekhul Islam gitu. Si wong iki mun boten ya salim tenan ya Syekhul Islam. Lima jataku dua aliman nekriron. Jangan wong kok alim kok jenengan ngarang kitab Syarhur Raudi, Fathul Wahhab, kata-kata. Siapa lucu? Jaga Ansori seneng guyon. Ulama tertua dalam Islam namun Jaga Ansori muridnya 100 tahun jeneng 100 tahun sih. Ini dikane lucu. Di anni tukik tu bena hajar ini. Kalau nggak apa lah. Di anni tukik tu bena hajar ini. Aku ora alim lu piye kan wong kok digepek watu loro. Kalau di guru ya cerdas, di murid cerdas. Foto-foto sing hajar watu. Dadi aku iku cara gabau ditumbuk mbek watu loro. Dadi mergo wong nek di murid cerdas ya susah ra karuan. Apa alim kan isin mergo muridé napa? Cerdas. Guru ya cerdas. Jadi kamane aku nasehno ilmu ning guru ya sinau, nak mulang ya sinau mergo di murid. Cerdas, dari dukit tu bina hajar ini aku digebek waktu loro. Jadi perkarane gurune yo hajar, muridnya hajar. Lah gawe bamun alamate wong alim nanti murid alim. Kalau aku murid Quran sing alim dadi dia isin gawe bamun. Lah kula mun tak isin iki dadi ora isin di sini pokoke ngono ayahe napa? Ayahe. Wis kodok kotor ngono wae. Jadi Zakaria Al-Ansori alime ngoten nggo murid Ibnu Hajar Al-Asqalani. Zakaria Al-Ansori alime ngono udah murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Terus murid kitab Fathul Mu'in. Pun ngantos di kita. Ini jenengan sing seneng ya. Berarti guru-guru kita ya wong alim kabeh. Mengko nate cerita Mbah Munawir Jogja niku ngaji fikih kalian Syekh Mahfud. Ngantos Syekh Mahfud niku titip anak rupanya Gus Muhammad itu di rumah Mbah Munawir. Jadi yang alim hafal Quran terus dirapekno bedengan. Kalau gak ada cerita saya ini keluarga Lasem, mertuanya Gus Muhammad itu muhidine Mbah Maksum. Mbah Maksum di konco kalian Mbah Munawir akhirnya di sana. Mbah Maksum gak ada Bali terus di sana. Gus Muhammad dia anak Gus Harir. Mbah Mahfud niki muridnya Sayyid Abi Bakar Sato sing ngarang Ianatul Talib. Sayyid Abi Bakar Sato muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Mbah Mun muridnya Mbah Karim Lirboyo muridnya Mbah Hasim Asy'ari. Mbah Hasim ke Mekah paling lami ngaji kalian Mbah Mahfud napa. Misalnya ngangge sanad Alawiyin. Mbah Mun terus ngaos teng Mekah ngaji Sayyid Alawi Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaji Abai Sayyid Abbas. Sayyid Abbas ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan dia menangi gurunya Sayyid Abi Bakar Sato yang mulai anak tuh. Di guru kita itu sami, ini silsilah sami. Kalau ada kitab karangan Mbah Mahfud, Hasyiatut Tarmasiwan, itu sekitar 7 jilid. Jenenge ini gua At-Ta'mimul Al-Manhalul Amin. Nyarai kitab karangannya Mbah Fadl. Iya alim tenan ya Mbah Fadl. Itu karangannya persis gaya kitab anak, saking suwene jadi putu murid ya, berarti Mbah Mahfud muridnya. Gaya-gayanya persis anak tuh tolikin, pun buatan buat belas. Kalau sinau detail itu persis gaya nama kitab anak tuh tolikin. Jadi wong Jawa itu alim-alim itu mulai sekitar tahun 1880 ngantos 1400 ini alim-alim termasuk sesangin sukses kabir. Jadi kan sama ngerti ya baru kayak ulama-ulama. Ini nganti pemerintahan Arab Saudi Syarif Hussein itu nak mutusno kebijakan Arab Saudi ini juga pertimbangan ulama Jawa. Saking akeh wong alim teng mriku. Ning era niku ana Syekh Nawawi Banten, ana Syekh Mahfud Abdur Musi, ana Syekh Khatib Minangkabau, Syekh Arsad bin Abdus Somad Banjar. Wala-wali zaman angger mondok rono mesti wong alim, termasuk buyut kula niku kathah sing kabudut teng Mekah. Israyen sing Bandowi niku bae Gus Najib mertuane Mbah Mun niku
Teng Mekah 4 tahun dinasti kalian Syekh Mahfud. Terus Mbah Muhaimin adik Mbah Bedowi. Terus Mbah Maksum adik Bali Maksum. Terus Kiai Sidik Bapak Ahmad Sidik sing latihan apa? Kok Islam nak yang lasem. Ahmad Sidik nu ben Sidik nu jang budi. Jadi wong lasem sing mimpin NU niku riyen Mbah Maksum, terus Bali Maksum Roh Islam, terus Ahmad Sidik uripe teng Jember tapi turunane jang nopo? Lasem. Terus Hamid Pasuruan ya Hamid bin Abdullah bin Umar itu yang budi lasem. Ibu sami sedanten sanate lewat Mbah Mahfud. Sehingga terkenal teman mereka 100 ulama Jawa. Termasuk Mbah Muhaimin adik Mbah Bedowi. Itu dipek mantu Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari dimantu alim berkali-kali Maksum Ali. Jadi Ali Maksum ya alim, Maksum Ali. Mbah Ali Maksum ya sing kerap ya. Sing Maksum Ali sing aran Al-Amsilatut Tasrifiyah. Wah, ini sini Maksum. Maksum Ali dia adik Adlan Ali sing kata toriko teng Pondok Budi. Limbang. Supirnya terus wong alim niku Mbah Muhaimin niku adik Bedowi terus mantune Mbah Hasyim Asy'ari. Lah Mbah Muhaimin niku sing aran Samratul Rondo, sing cikal bakal NU sing aran naskah niku Mbah Muhaimin. Dan sampean mulanya awal zaman Mbah Hasyim Asy'ari terkenal pendiri NU. Terus beliau diputu Gus Dur. Mbah Muhaimin niku duwe kakak Mbah Bedowi diputra Mbah Hamid Bedowi. Lalu Mbah Hamid itu wani Gus Dur NU kok jare wae wong Jombang kok NU wae wong asli jare Mbah Hamid. Karena sing gawe naskah niku sinten. Jadi artinya nak Mbah Hamid digawe Gus Dur padha putu-putune pendiri. Sira ora melok-melok ngira putune napa pendiri. Ben sampean ngerti. Terus kita niku ampun bener. Dan di antara pilihan-pilihan ulama kados misalnya Mbah Karim murid Mbah Hasyim murid Mbah Khalil Bangkalan itu nate ngaji teng Sido Kiri, sausé teng Mekah ngaji Senawi Banten. Di antara pilihan naskah sing dipilih niku naskahipun Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jenenge Al-Munabbihat 'alal Istidad li Yaumil Ma'ad. Di kitab niki ini jenenge apa Al-Munabbihat 'alal Istidad li Yaumil Ma'ad. Pengingat siap-siap ngadepi mati. Terus ambek Senawawi disarai jenenge Nasaihul Hidayah. Itu sampean ngerti. Jadi kitab ini dikarang dua beliau, matane dikarang Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sarai atau halul ma'ani ngegarine makna disarai Syekh. Kalau ini Dzul Hijjah, kalau sinaoni khatam. Amin. Sering ngisi kalau kok kepikiran mulang iki terus jadi kalau ulang, kalau balik cerita, kalau nak mulang seneng, mereka mulang sifatnya pangeran. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allamatil qalam. Allah nyifati zat sing mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Allah nyifati zat itu sifat mulang. Ciri khas mulang dia 'allamahul bayan. Nak mulang itu jadi kepenak, bayan itu jadi jelas. Soale wong doane wong alim sing mulang, kok wong ngalim mulang wis kondang-kondange wong. Dewe Kanjeng Nabi wong kok mulang tenanan yid'a aziman di alamil malakut. Nang alam malakut disebut aziman orang besar. Jadi man alima wa allama fadzalika yid'an aziman fi malakutis samawati wal ardi. Wong ngalim terus gelem mulang iku disebut wong gedhe tenan ning alam langit. Amin. Tapi nak wong alim ra gelem mulang. Tapi nak dihormati tetep gelem nggo proposal ngalon itu ora pati gede. Tapi yang bumi gede, tapi nak ning langit mun boten populer, mun boten keren maksudnya. Sing keren itu wong alim mulang. Iku yita aziman. Maka Allah menyifati zat niku zat sing mulang itu wae napa? Iqra wa rabbukal akram. Pangeran iku sapa? Allazi 'allama zat sing mulang. Di kolam, mulane nggo pulpen iku sunat mergo Allah nyifati makhluke nak mulang iku nggawa pulpen. Allamal insana ma'lam ya. Ciri utama pangeran iku mulang barang sing wong ra roh. Lah wong alim ya diwajibno mulang sing jenenge wong ra roh dadi terus kalau jenengan iki sing untuk dongane Ibnu Hajar Al-Asqalani sampean ora perlu dongakno beliau ning swarga ora usah mbok dongakno nek eling dongakno nek ora yo wis ngono ya paham ya. Sing wajib
Dungakno malah beliau ning kita, kita sing ngadepi zaman sing bulet, napa? Jadi kan iki kudu diwalik, dilatih. Kalau terangno nggih, guru-gurumu Fatihah, tapi Fatihah ini Fatihah ta'zim, beliau itu guru kita, tapi rasa berlebihan. Kok hakikate malah sing urip itu didongakno sing wis gak ono. Kok sing ngadepi coba macam-macam. Nah niku kula niku jarang ndonga. Terus mantep didongakno wong sing wis kabudut-kabudut. Mergo ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sering didhawuhno guru-guru kula. Sing didhawuhno guru-guru kula Nabi nate nasuk dawuh ala khulafai rahmatullah. Muga-muga wong sing gandani aku entuk rahmate pangeran. Iki dongane Kanjeng Nabi. Terus sahabat takok, "Wa man khulafa'uka ya Rasulullah?" Sing gandani jenengan ku sinten? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Angger wong gelem mulang murid-murid sunnahku sing wis mati, sing wis ora urip, kok ana wong mulang murid-murid iku mesti untuk dongaku dari Nabi. Paham ya? Dadi sajane sing ora buntut malah dongakno sing napa? Misal saiki wong salah kaprah. Mandungakno wali dan nangis ketenanan koyo waline dong luwih butuh ning dongane dene. Iku ya oleh tapi ora jelas. Ya ndongakno tapi ora usah berlebihan. Ndonga ihda. Ndonga sing sifate hormat, lan disebut ihda hadiatan. Hadiah berarti kita yang menghormati leluhur. Ora kok donga sing kaya-kaya mereka butuh kita. Anak itu donga sombong. Paham ya? Mulane disebut ihda. Itu semua yang kita baca semua ini kula hadiahkan di ruhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ihda, no? Kalau ihda itu berarti kita memberi hadiah berarti kita hormat, kita takrim. Paham ya? Nak kowe ndongakno si Abdul Qadir dengan makna kowe ndongakno. Abdul Qadir tenanan si Abdul Qadir. Dan kuburannya padang, wah itu wongnya tersinggung dengan ngenyek uang boleh. Jadi uang kudu mikir dungo, ono sing dungo nopo ihda nopo. Ihda memberi nopo. Kita dungo tapi berdasar tak. Ya Ibnu Hajar al-Asqalani ini sing dipuji-puji ulama, terus sing ulama modern kalau ngerti ya Said Muhammad itu setiap ngarang Al-Manhalul Latif tulisannya mesti kama fi fathil bari, kama fi fathil. Nah, Habib Zain bin Semit yang Al-Manhaj Sawi nyebut Al-Kutubul Mu'tamadah fi Syurrahil Hadis. Pertama yang disebut Fathul, kitab-kitab pegangan dalam pensarahan hadis. Itu disebut ya Fathul. Fathul Bari ini karangan Ibnu Hajar al-Asqalani. Sing beliau di karangan cilik di kitab niki napa Al-Musta'id napa Al-Munabbihat al-Istiqad li yaumil ma'ad. Jadi ini al-munabbihat alal isti'adad yaumil ma'ad. Pengingat siap-siap ngadepi nanti. Nanti kira usah terus GR. Wah siap kalau Gusti. Siap sinaune tak siap mati ini orang usah ngono sapa iki. Jenenge ning dunya siap ra siap ya. Siap ra siap ya. Ya soalé ngono iku. Eling mati ku mari diakeh. Dadi kira sak kuwatir eling mati ku dhewe nabi wong kok eling akhirat mesti kafaru wa hamahu. Mesti urusane dunya paring gampang. Anggere sing urupane dunya kangelan iki ora pati eling napa. Nah. Saya sunai utai bab nasihat sing bangsa 3 kalimat apa 2 kalimat. Jadi ku ana akhbar maknane gawe nabi, ana asar maknane gawe sahabat. Faminhu mongko iku setengah saking makalah sing sunai. Faminhu faminas sunai. Fal maqalatul ula mongko te makalah sing pertama. Jadi istilah makalah itu istilah kuno. Ya makalah jadi bahasa Indonesia. Makalah. Jadi dosen-dosen dari narasumber muni makalah ora ora asal usule fal maqalatul ula. Mongko te makalah sing pertama. Minal munabbihat as-sunaiyah. Nasihat sing bangsa loro maknane 2 kalimat atau 2 poin atau 2 item. Ma iku perkara ruwiya ma utai perkara faminhu mongko iku setengah saking sunai mau te perkara ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol. Artine ngeten lho kula cerita Ibnu Hajar. Nak hadis teng mriki kira usah mamang wis dipilih ulama sing ahli hadis. Mergo nyarai Bukhari kira usah peduli be Albani wis yo ora level. Saiki wong-wong intelektual saiki senengane sithik-sithik nganggo tafsirane sinten. Cara wong alim-alim temu tang al-hadis al-Albani opo tukang reparasi jam. Wingi kula dadi narasumber Beto Zofur tamu sarang.
Di wonten saya sangi Syria dari di Sofur. Beliau nyarano sampai saiki kudu ahli hadis, ahli hadis nyoro dari kitab-kitab ahli sunnah hadisnya ditakhris Albani. Kabeh kok sawane do. Nah, gua agak sing contoh gue macam mereka dari itu tapi hasan. Terus nabi yo macam-macam bilang dari kira cocok kemudian sampai kendaraan Albani. Khaslatan utawi ana tingkah loro utawa kaapian loro. Ana dua perilaku, lase akan ora ana perkara iku mujud afdalu kang luwih utawa min rumah saking khaslatan. Ana barang loro sing gak ada sesuatu yang ngalahkan afdalnya dua hal ini. Siji al-imanu billah yaiku iman kelan Allah wan nafu lan manfaati lil muslimin kedhe pira-pira wong Islam. Api-api barang dunia umum loro siji iman nomor kali manfaati wong Islam. Jadi gawe Kanjeng Nabi sing ditulis Ibnu Hajar Al-Asqalani. Terus Syekh Nawawi Banten nambahi, manfaat iku piye? Siji bil maqali. Kelawan omongan, sale mulang, nasihati sing apik, iku jenenge manfaat kelawan omongan. Au bil jahi to kelan pangkat. Nek iso dadi bupati kudu dadi bupati wajib. Wong saleh nek iso dadi bupati wajib dadi bupati. Iso dadi gubernur ya gubernur. Mergo nak sing dadi saleh iku pemimpin, manfaate luwih sumram. Mane sampeyan ana pilihan bupati kudu dukung, anggere cara mbok anggap saleh kudu mbok dukung. Nak iso sini dukung ya urun, iso malah diuruni. Mane kena ketemu bupati sing saleh ya salami templek bupati niku piye-piye. Sing gawa benderane Islam. Terus ini kasus Jakarta kowe kudu dukung, sing mbok anggap saleh kudu mbok dukung. Mergo nak rambok dukung kok nak sing menang ra saleh ya repot tenan. Mane manfaate wong Islam siji bil maqal nomor au bil jah utawa kelan kemungkinan ketiga bil mali atau kelan duit. Sing bakat suke niati manfaati wong Islam. Sing bakat kira rasa diterusno tapi ditompo ini petir nabi. Jadi iki siji bil maqali au bil jahi au bil mal. Terus terakhir au bil badani atau kelan badan. Nah, iso kabeh roan ngono ae kerja bakti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nawawi nyritakno man asbaha. Man disapane wong asbaha iku isu-isuan sapa man. Ketika tangi turu layan wi ora niat sapa man azulma ing berbuat zalim ala ahadin ing atas wong siji. Hu kira mongko den sepuro lahu kediman apa ma perkara jana kang nglakoni sapa man. Jadi di sepuro pangeran ora kudu istighfar, kowe tangi turu ora terbersit niat menzalimi orang lain, iku kabeh salam otomatis disepuh. Mulai tangi turu niat ya Allah kula ora kependole niku ya disepuro. Waman desapane wong asbaha iku isu-isu asomman yan wi khalen ya sapa man nusratal mazlumi ing nulungi wong sing didolimi wa qada ahajatil muslim lan niat matani hajat wong Islam. Kanat mongko ana apa ikilah khoslah lahu ketiman ka khoslah maknane khoslah utawa kanat ana apa nusratul mazlum utawa khoslah yaiku nusratul mazlum tangi turu kok niat nulungi wong lemah kali kiai tangi turu niat nyayang dalem nyayang santri sering ra duwe terus nyayang tangga-tangga pokoke niati tangi turu niat siap memposisikan diri menolong wong sing digolimi lan siap memposisikan diri, siap qada ihajatil muslim iku ganjarane ka'at bil hajjat iku padha karo ganjaran haji mabruratin kang apik. Iku suwun sing diteksir melarat-melarat pokoke tangi turu ngono, tangi turu langsung hasud. Mau tangi turu wiridan di tidur sugih ya ora nyafaati, iki pakde iku wiridan opo, paham ya? Bareng ra duwe kanca sugih ya ora nafati, wiridane ngono, ora usah ngono, soalnya tangi turu nak melarat niati gue percontohan, nak melarat ya senang pangeran. Mana ada yang melarat sholat, mana cara pulau sholat jamaah itu penting. Sing sugih tunjukno ning wong akeh, nak aku sugih lah tetep sujud ning pangeran. Sing melarat tunjukno ning wong akeh, aku melarat lah tetep sujud ning pangeran. Tidak jamaah ini harus di depan umum. Lalu ketika ulama kabeh ana wong kok jamaah ning jero omah itu tidak bisa menggugurkan fardu kifayah. Jamaah itu harus di tempat terbuka dan di depan. Kalau pentingnya seperti itu. Dan wong roh nak sing sugih ya nikmati sujud ning Allah, sing melarat ya nikmati sujud ning
Allah mulane kowe sok ben nak suka di musala pikir dalan. Cara kula kesunatane nganggo kaca, sebagian kaca terbuka. Ben wong roh nak kegiatan wong Islam paling inti niku kudu diketokno, manjen agama iku kudu ketok. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu. Hari kok ketok ta delik. Ketok. Zuhur maknane ketok. Salat pertama dipraktekkan Nabi salat zuhur. Nabi pertama salat ya di depan umum rupane ning Ka'bah. Terus di antara kebenaran syaratnya kudu diketokno. Paham ya? Mulane nyimpen ilmu itu hukum itu. Terus. Wong alim tenan yo kudu ngetokno alim. Nek ora malah dilaknati pangeran. Mulane kata wong alim tawaduk tambah anake nakal-nakal. Pancen nek wong alim kudu ngetokno alim. Lah kok nek ngetokno ternyata goblok wong terus ngakoni yo leren, tapi pokoke ketokno sik. Paham ya? Nganti bareng ngetokno jebule. Boleh Pak, berarti ora alim. Itu panjang ngono, kalau buatan sombong panjang ngono. Dawe kanjeng Nabi, idza zuharatil fitanu wal bid'u falyudhiril alimu ilmahu wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi asma'u. Dunya nek kakean fitnah falyudhir, mongko ngetokno sapa alim wong alim ngetokno ilmahu gitu. Nek dunya wis rusak wong alim kudu ngetokno alim. Idhar. Paham ya? Apa-apa. Nah, gue pandai mengurus masjid, wajib masjid, rame ini. Gue nak guling yo, karuan yang buat sesek. Mereka syaratnya kebenaran kudu ketok. Paham ya? Fasda bima tu'mar. Maknanya fasda ya? Mongko ngetok-ngetok no siro bima tu'mar. Yuzhirahu ala dini kulli. Ila zuharatil fitan wal bid'u fal yuzhir. Mongko wajib ngetokno sapa al alim wong alim ilmahu ing ilmune wong alim iku. Wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Lan kadang-kadang ya ora nuduh wong, nek kula sering ro wong alim tawadhu, sangi tawadhu ora gelem mulang, ngedal di ilmu pengiran. Kata-kata nu anake nakal. Ora oleh wong alim kudu ngetokno alim. Soal tawaduk gampang, tawaduk itu diekspresikan dengan gaya yang berbeda. Misalnya kados kula sowan teng jenengan. Kula BML telah terus sopan cara pengiran. Kula sing sowan jenengan dinara sowan kula. Naruhan mriki biasa kula jam. Tawaduk piye kula sing sowan jenengan. Kursi ya sederajat. Kurang apane tawaduk. Sampeyan sowan kula malah repot ya. Ngel-ngel kula. Ngel-ngel kula. Cara kula sowan kiai niku cara kula njen parah tenan. Misale kula teng omah wis kaya anak itu diparani ya Allah, sing ndorine maksud wis. Wong wis kesarene wae jenengan semula tak nikmati. Kula lateng Jogja niku anak kula SMS ora wani, bojo kula SMS ora wani agak dur. Perkara nis ben all out mulang Jogja. Sekali teng omah kula ya wae santri kula sing narukan. Ya mulang tenan kula teng mriku. Sekali teng sarang nggih kula mulang tenan ning sarang. Kok mulang ning kene baru wong kene rono. Waduh. Ketemu meneh. Cara kula lho. Ya rasa tersinggung biasa wae. Niki tak terangno ben wong ngerti kene. Gak ngono juga. Temen juga ampiran jare wale sama mampir ngrepoti wong iso. Cara kula, soalnya jenengan kula wis sepuh ra iso rene. Kowe lho wis sepuh. Dadi eling-eling ya. Dadi dhuwur iku peto. Nggih, dhuwur iku mulane nak wong alim ra mulang ora iso tobat nganti mati ra iso tobat senajan istighfar nganti mati ora iso tobate wong duwe ilmu kok ora gelem mulang tobate illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu maknane memberi penjelasan artinya gampangane ya mu ora ana ning ayat iku tobate wong alim ra mulang illal ladzina tabu wastaghfaru ora ana illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Iku lagi ditobati pengen. Jadi kena ngerasa ngalim. Yang ngalim ora kudu alim alamah gitu. Baliwani walau ayah. Jadi sing spesial kok iso nglakoni iku ulang. Sekali wong fikir. Ngerti tenan fadile fikir. Ya sik kowe ulangno. Oh, ora apa-apa. Terbukti aku fikir mulai cilik nganti saiki ya ora apa-apa. Yo lemu ora diperangno. Jebule fikir ora menghalangi wong lemu. Terangno ben wong roh. Bahwa fikir itu tidak menakutkan. Buktekno, aku happy. Ya utang duwe, ngok mari utang ojo buktekno. Tapi ora usah mati, paham ya. Pokoke buktekno. Jadi jelas ya terus. Wa qala ali salatu wasalam ahabbul ibad ila Allah anfa'un nasilin. Nah,
Ahabul ibadi ta seneng luweh disenengi kawula ila Allah. Wong paling disenengi Allah ku sapa? Anfaun nas iku wong paling manfaat linnas maring menu. Misalnya dia alim, iso ngaji, mulang wong. Wa afdalul amali utai api-api ngamal iku idkhalus sururi, lebokno kesenengan ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin. Nah niku sirine kenapa kula ngaji sering guyon. Ibadah paling apik lebokno wong urip kasute sakeh ngaji malah diweden-wedeni tambah nemen. Bingung utang, bingung bojo malah ngaji diweden. Mau ibadah sing apik idkhalus surur ala qalbil mukmin ngono sampean ning atine wong mukmin. Ngadi nabi nate pidato tengene multazam. Wong diwedekno akhirat. Nganti nangis kabeh sahabat. Nabi nak ngendikan kan wibawa. Nangis kabeh. Pas tengah-tengah niku Jibril turun. Ya Muhammad, engkau dapat salam dari Allah dan Anda ditanyakan lima datu rukni itu ibadi. Ugawe kawula aku putus asa. Nabi langsung nangis, langsung guyon. Itu sing dikane ben Nabi. Barusan aku ditegur Jibril ora oleh meden-meden kowe. Wis kowe sing seneng. Ngono nak dosa sepuro syafaatku. Nabi itu. Lha iku terakhir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo melok sing terakhir, wong sing melok sing pertama. Kulo melok sing terakhir, wong melok sing apa? Pertama. Ya tapi nak kami syaratnya wong alim sing wibawa, dadi guyon lagu sik mari khosya. Ojo guyone gento yo tambah nemen. Jadi walhasil wa afdalul amal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Eling-eling ya. Jadi wa afdalul amal idkhalus surur. Misalnya ke makom ngene-ngene susane ngopi-ngopi mek rokok-rokokan sementing iso guyu ya ibadah. Rokoke makruh nyenengno kanca iku ibadah. Engko akan diben malaikat sing ngitung ya ora usah melok ngitung. Paham ya? Nah isane seneng roken kaya rokok ya kaya rokok. Gus kok ngekek barang makruh niatku ikhalus surur ala qadil. Engko ora ono hitungane dhewe. Paham? Engko ora ono apa? Ora usah ngono. Ora usah berlebih. Ya trudu anhu kang iso nolak sapa wong mukmin anhu sang wong mukmin liya nolak sian ing lesu. Misale nek ana sing lesu dikaimanan, au yasifu to iso buka sapa mukmin anhu sang mukmin liya karoban ing kesusahane. Nek ana kanca susah ya dibur. Terus au yakdi to nyauri sapa wong lagu maring mukmin denan ing utang. Nek ana kanca diutang sing gak masuk akal ya saur. Aja diutang modal wah wong mlete utang 1 juta go modal dia kok nyaur ya kupon. Maksudnya nek utang-utangi lho, misale rugen utang beras 2 kilo saur. Tapi nek utange investasi 50 juta wah iku ora utang iku. Wong ngawur itu ngono. Jadi jelas ya wa afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mukmin. Lan ora usah meden-meden kanca. Kulo nu ora cocok mbek kiai sering ngancam ngene ilmu murah manfaat ngene-ngene. Iku mari ketakutane santri. Ya santri ya mesti salah wong santri. Iki nek ora cocok ya meneng aja terus mbok ancam. Manfaat ilmumu iku jenenge menakut-nakuti wong mukmin. Padahal api-api ibadah itu memberi kesenangan pada wong mukmin. Kulo cek eling tenan zaman Mbah Mun terus nderek mutusno santri diboyong. Itu ada beberapa santri yang salah dan menurut aturan pondok itu diboyong. Kulo ulang lagi ada kesalahan yang menurut aturan pondok itu. Kulo cek eling pasti yai masih ikut memutuskan. Iku anggere santri soal diboyong dhewe nek. Sungguh tetap santri iku dunia akhirat soal kowe diboyong aturan pondok ya aturan pondok. Mergo pondok iku aturan, kowe tetap santri iku kowe iso dadi wong apik, soal diboyong aturan pondok. Yo tenan kata sing dadi wong saleh ya tetep biasa sowan banget. Kami kok bebas boyong santri, jadi bisa diboyong. Dia ini rarido, itu jenis bikin ketakutan. Padahal api-api ibadah ikhalus. Paham ya, terus ini tenan kulit jajan atau jenengan. Soal ke gelo, mereka beli ya wajar, sering menusuk orang gelo. Tapi biasa, soalnya saya itu sebenarnya jadi wong kurang gelane Nabi Wahsi. Padahal Abdulul Khalqi, nyuwun sewu nyatane Wahsi jadi wong padahal digelani Nabi wong salah maka ini saja. Kan malah ana ayat laisa lakamnal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibum. Ku hae pangeran mat nyepuro cek yeso ke aja melok. Lalu kan orang mondok gen kula tak boleh. Ora tau deres rokokan ngalor gitu. Terus bar mangan nyoplok kaos, terus ndang-ndang rokokan. Oh mesti tak boleh yakin ya. Mesti percontohan yang buruk, paham ya. Tapi mesti aku ngomong, yo ini cara pondok kita
Boyong tapi aku yakin kowe entuk rahmat akeh. Buktine iso lemu ora terang. Oh, iki jenenge idkholus. Mulane ngaji. Dadi dia yo kereng tegas, aja kereng sing menghambat hake wong mukmin seneng mbek rahmate Allah. Piye-piye kita dikongkon seneng kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong kon eling fadle Allah, kon eling rahmati Allah. Terus falyafrahu mongko sing seneng. Lah Allah ngutus seneng kok kowe dadi kiai ngancam-ngancam kowe iku sapa? Wong Allah sing pangeran sing duwe nikmat sing ngutus seneng kok kowe ngajak wong liya. Susah, itu apa-apaan. Paham ya, jadi kudu eling. Lu soal kita kadang ngamuk, ya menungso ya ngamuk lah. Ya. Tapi kita itu mentalnya ranguneku. Tetap ikhlas surur ala qalbil mukmin. Eling-eling ya, wa afdalul a'mal ikhlas surur ala qalbil mukmin. Ya wow, gawe pengenan iki qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Nah, ini surat Yasin iki anggur wong kok wis ngamal apik, fabasyirhu. Mongko kei berita gembira sirahu iman bi maghfirati wa ajri karim. Saiki wali anu wis ibadah istighfar. Engko ora mesti ditompo, kadang atimu ora bersih. Sedekah kadang riya ora mesti ditompo. Jadi kita ora mesti jenenge manusa selawase ora. Tapi ora usah ngono. Soale bener wong ngamal wis fabasyirhu bi maghfirati wa ajri karim. Wes anut kula. Iki ayate ngono, fabasyir monggo ngekeki berita gembira sirahu wong sing wis ngamal. Nek wis ngamal iki berita gembira bi maghfiratin kan di sepuro wa ajrin. Nek soal kok ana masalah-masalah sing macam-macam terus biasa lah jenenge manusa. Sesuai ini soal ana wong sedekah ana riya sithik-sithik, ana wong salat pamer sithik, pancen manusa insyaallah asal mukmin alladzina yahmiluna al-arsha wa man haulahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Terus ana iki wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Asal kowe mukmin tok dongane malaikat sing hamalatil arsy. Malaikat sing nggawa arah ku kabeh dongakno wong sing dongakno piye? Dongane apik. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Gusti rahmate jenengan iku jembar. Wis wong iki salah sithik-sithik lah jenengan sepuh. Soal salah ya salah. Kadang wong alim mulang ya udah. Mbok sing ngaji ngene iki ya niat timbang ngomong nganggur ngaji. Wis macam-macam nak nuruti ora ideal ya ora ideal. Sopo sing dunia ideal? Imam masjid dari istiqomah terus wedi direbut wong li. Iya ta ora? Tapi misalnya istiqomah ya malah lucu. Kok imamnya sinten? Imamnya Pak Ruhin. Biasanya duki kadang boten. Kalau uang kok. Tapi misalnya istiqomah terus. Alumni pondok liya ora keduman mergo ame bayi kuwe nganti watuk-watuk ya. Kulo ndek kanca kula ndek murid bapak. Lucune ra karuan. Nate ngono khotbah iku guyu sabar-sabar perkara iki kene tuwek mau pensiun. Yang ingkang takwa niku terus watuk. Bareng watuk terus Allah mlebu swarga. Terus kan tiyang sing takwa Allah mlebu swarga. Tiyang ingkang takwa watuk suwi terus Allah mlebu swarga. Jadi guyu sabar-sabar. Iki kok. Sesuai dimaksud tiyang ingkang takwa Allah mlebu swarga. Lha lha tiyang ingkang takwa watuk Allah jadi guru-guru pensiun Pak. Enggak ada aneh. Iku istiqomah tak ngaganggu. Iya, ora jelas. Tapi ya kudu husnuzon. Ngono iku ya disepuro pengen. Wong cilik kula nu khotbah sing ketuan ngoten niku riwayat khotbah kitabe didelikno mbek kita. Kembali nanti didelikno di apik. Kadang tek sapar ngene iki khotbah wis dibatasi dipindah sawah. Yo bareng mulai khotbah. Wong guyu kabeh. Dene goleki kesuwen. Karena untuk khutbah ora barbar. Wondes. Bocah-bocah parah tenan. Iku yo khotibe di sepuro, bocah-bocah di sepuro. Karane cah cilik iku ora pati dosa. Wis ngono to wae Abdul Amal idkhalus surur ala qalbil mu'min.
Mboten napa-napa Kang, sampean dadi kiai keras ra apa-apa, tapi ya piye wae niati sing apik. Piye-piye tak hadis idkhalus surur ala qalbil mukmin. Bon iku sing wong apik loro iku sing iman mek sing manfaati wong Islam. Saiki waliane wa khoslatani lan ana tingkah loro atau perilaku loro. La syai' kang ora ana barang wujud akhbasu kang luwe elek. Makane anjasu kang luwe najis, luwe jemberi karo kuno minggu dibanding khoslata ini. Iku asyirku billah wa dzarru bil muslimin. Elek-elek kakoan iku sirik lan madharati wong Sik madharati niku fi abdanihim dalam pira-pira fisike wong Islam. Au amwalihim to dunyane wong Islam. Kuwi utang ra nyaur berarti madharati dunyane wong Islam. Yo mulane yo apa tenan. Nek utang wis akeh-akeh ben iso nyaur. Nek iso nyaur jenenge madharati dunyane wong Islam. Fa inna jami'a awamirillah ta'ala monggo sak temne kabehane pira-pira perintah Allah taala iku tarji iku bali apa awamir ila khoslatene maring tingkah loro. Siji at-ta'zimi lillah iku ta'zimi Allah taala wa syafaqati lan welas li khalqihi maring makhluk Allah. Barang apik ning donya mung loro, siji ta'zimi Allah, nomor loro welas mbek makhluke Allah. Kaqauli ta'ala wa aqimus sholat wa atuz zakat. Saiki aqimus sholat berarti ta'zim ning Allah. Wa atu zakat maringi zakat berarti syafaqah ning makhluke Allah. Zakat itu ibadah sosial. Jadi sing ngomong ngono iku ora LSM saiki ana soleh ritual, ana soleh sosial. Aneh-aneh wae. Iku sedhisik ungkunane kuno ngendikan piye ibadah loro takzim lillah wa syafaqah li khalqi. Iku aqimus shalat makili takzim lillah wa atu zakat makili syafaqah li khalqihi. Wa qouli ta'ala anishkurli wali walidayka. Li berarti Allah, wali walidayka makhluk. Terus ruwiyah dan riwayat an Uwais Al-Qarni, sanggen Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni yang terkenal wali ini tabi ini Uwais Al-Qarni. Terus beliau menangani janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi buatan nanti ketemu. Dia menangi tapi buatan nanti apa? Ketemu. Jadi Uwais niku guanteng, mripate biru. Sampai tangga-tanggane darani si mata biru. Jadi lakopane beliau itu si mata biru. Guanteng dia. Ganteng gak ada penyakit baros sing ora iso ilang kecuali mau diadirham, mau sak koin senike. Niku gak ada ibu niku lho, solane kena ngurmat ibu sing sabar. Ning dinggo nang wedok iki egois, zaman perawan egois, terus mbok rapi setengah baya egois. Nganti tuwek tambah nemen apa? Uwais Al-Qarni ku duwe ibu tenan ya mukminah. Kabeh tanggane wis sowan Kanjeng Nabi. Lho Uwais sampe sowan Nabi ora oleh ibu. Kowe nek sowan Nabi sing ngejak aku iku sapa? Ibuke manjane pol. Mama aku yo gendong. Guwanteng anak. Lho wong kok egois ngono, wong anake iku menangi Nabi pe sowan Nabi ku ora oleh. Perkarane kuwatir rene ora ono sing apa. Iki ngejak. Egois ora. Tapi mbok wis dituruti. Mergo birul walidain segala-galane. Lan kula suwun ana kiai santri boyo ngapingi wangi ibuke kudu oleh. Wong Kanjeng Nabi wae ngolehno Uwais Al-Qarni ngurmat ibuke ora sempat sowan Kanjeng. Kok trimo kiai kon khidmah gurune sampe ngurmat ibuke. Kok oleh ku keliru ibu nomor 1. Mbon bapak ora pati jelas. Bapak iku egois wong lanang ora pati diridani pangeran. Wong lanang ku kuat, kok anake kon boyong dari Gus anak kula ben boyong ngewangi kula. Nek wong lanang ngomong ngono iku malaikat guyu. Wong lanang sing kemen diwangi ya. Wong lanang pria sejati rapati butuh anak. Nah ibu pantas butuh apa? Mulane nek hati-hati mesti ibu. Ya lucu to misale koyo kula niku lanang. Anak kula mondok tak boyong ben ngewangi bapak kan ora keren malaikat lah wong lanang sih yo. Yo bantu. Akhirnya wis Al-Qarni iku tadi Nabi zaman sugeng, manjen Nabi ya Nabi tenan. Nabi ku muka syafa. Semua riwayat-riwayat itu yang sahihah itu menyatakan Uwais Al-Qarni ora tau ketemu Nabi. Memang ada riwayat-riwayat tapi tidak sahihah yang mengatakan pernah. Tapi yang kuat itu yang tidak pernah. Dawuh ning Umar ya Umar, sampeyan kowe iku ketemu wong rajulun min qarni. Napa rajulun min qarni? Iku goleki terus njaluk donga. Dungane Uwais, dungane cah iku dawuh Kanjeng Nabi iku mesti disembadani pengira. Terus jawab Sayyidina Umar, terus kula sepundi ya Rasulullah. Pokoknya anggere ana bocah tau penyakit baros terus diilangi pangeran illa mau diadir. Kira-kira sak koin sing ora ilang.
Sayyidina Umar tiap ono tamu kontingen yang beberapa daerah itu dicek. Ayyukum min qarnin, apa di antara kalian ada orang koran? Bilang enggak, ya sudah. Iya ono tamu kafilah seperti itu. Suatu saat ono tamu rombongan ayyukum min qarnin, na'am. Itu sitok-sitok mangane. Wadah. Tapi bareng dulu Uwais Al-Qarni si Umar mesti iki sini masuk nafsu. Itu auranya luar biasa Uwais Al-Qarni. Jadi terus masyhur Sayyidina Umar nangis itu terus Uwais Al-Qarni gak gelem. Perkara ini dengan sahabat Nabi, mestinya jenengan pindungan kula terus Sayyidina Umar cerita Rasulullah itu pesen ning aku kok nyampekno salami. Mesti dari dawe Nabi nek ketemu fa'akrihu minni salam, aku sampekno salam. Terus ku njaluk donga akhire Uwais Al-Qarni donga mergo diutus Kanjeng. Era Sayyidina Ali nggih nate donga Sayyidina Ali. Bariku ndelok mlaku terus tiap digoleki wong ora tau gelem. Terakhir ketemu kalian era tadi. Nggih, wonten sing maca Hayyan bin Bahram, wonten maca Habsan bin Haram. Niku pas ketemu niku dolanan teng ngene Sungai Dajjal. Jadi wali mulai dhisik ya ana sing nyuwun sewu cara lahir kok jadab-jadab mlaku ngalon. Tapi wali lho ya ora stres lho ya saiki. Saiki ora jelas bedane jadab lho napa? Tapi wis ujuan stres ya dosa gede. Muni wali ya goblok gede dari sembarno ora sah hukum. Ketika Hayyan bin Haram wonten maca Habban, itu kita pulau niku nganggo ya. Itu langsung tidak salaman boten turun. Masyhur nih. Jadi Uwais Al-Qarni termasuk orang yang enggak mau salaman. Nanti kalau matur balik jenengan. Ulama salaman yo akeh, sing ora iku yo akeh. Nah sing ora alasane mirip Abdul bin Mas'ud, iku sing ujug dadino, sing dicucuk rawan ujug usom. Kowe gelem salaman nang jebule lho, salaman tok ora salami templek. Malah repot kok to. Sak ora usah napa? Tapi nak hatimu sapi, ora apa-apa salaman. Gue hasil salaman yo akeh, sing ora salaman iki apa? Mboten bisa salaman. Terus sinten dene langsung nyeluk jenenge tiyang wau, terus takok jenengan kok roh kula wasal kula niku ora tau ketemu jenengan. Ya'rifuru fi ruhak jare Uwais Al-Qarni, roh kuwi roh. Wong nak bersih tenan, roh iku roh. Nah ini ketika Nabi khairul qurun Uwais Al-Qarni, api-api generasi itu sinten Uwais Al-Qarni. Itu terkenal. Itu dia khusyuk epon, guanten. Lha iku dadi wali ngono iku baru kae ngurmati ibu sing sangat egois. Wong Kanjeng Nabi dhek sugeng kok anak ape sowan ra oleh. Uwais ku nangis. Mergo tangga-tanggane do sowan Kanjeng Nabi cerita Nabi dene ra iso sowan mergo ibuke ndek ngurmat. Nah, dari rugen, wong tambah tua wong itu bikin tambah nemen dari macam dia tenang ya gitu tambah sepuh. Tapi ya itu semari ibadah kelas A dia tambah nemen ini itu. Ya gendong ibu era tiga dan ya seneng jadi hidung ganteng ganteng kesik ngambil cinta luas no. Al-Qarni mulai kata dengan baca aloni kata dia kata kitab Hilyatil Aulia di antaranya ada beberapa kurat sing rangno mana kita sinten Uwais Al-Qarni. Ini nak nasihati tiang lu suwong ranangnya seraiso. Semua nangis pol nabi pengiran. Dek niku sering kali buatan Jumatan. Mereka radi pakaian. Sanggung diute dek niku rawani duwe popo. Agar dia luwes tidak ada uang berluwes. Dari alasannya aku mau disisap pengiran. Jadi uang itu macam-macam. Ada uang yang senengannya suka ke Abdurrahman bin Auf. Suka kok. Dari alasannya aku nara suka reso nolong uang. Suka kok. Nanti ketika Rasulullah wafat itu sing biayai garwane Nabi segala kecukupannya sing biayai sinten Abdurrahman. Nanti kanjeng Nabi ngipeni garwane kon ndongakno Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman ngipi ketemu Nabi. Nabi ngendikan matur nuwun mergo kecukupan garwane Nabi sausé beliau wafat itu dicukupi Abdurrahman. Iku saking sugihe nak kulaan saking Sam niku Madinah itu guncang saking banyaknya kafilah. Ora kaya kowe dagangan beduan rapopo blas. Iku kafilah Qasam ora teko. Iku Madinah iku gorek kaya ana gempa saking akeh kafilah. Nah, ini kadang kulaan unta wis 500 unta. Nak sak untane sitok regane 50 juta ping 500 kira-kira. Mak kulaan langsung 500. Iku untane urung kafilah, urung isi.
Suge mlebu. Toh itu ya termasuk al-mubasyari nabil. Padahal suge mlebu. Ya ana sahabat mubasyar mergo melarat koyo bilang. Saking melarat ini swarga gak anggo karep titik anggo bagia. Mulane hadis-hadis bila lakope mlebu swarga kok krotak-krotak. Jebule iku bagia. Tekan swarga ku. Lho cara karfil kan nabi rapir. Kan suarane halus. Gara-gara bagia iku akhire. Jadi sahabat dhisik lucu, dari sapa sahabat dhisik lucu. Jenenge sinten niku? Subhanallah. Amr bin Jamuh niku pincang. Pincang nak maku singklang-singklang. Sahabat lucu-lucu. Pincang. Kanjeng Nabi di perang Uhud, ya Rasulullah kula elakno perang. Dia anak loro ganteng-ganteng. Gagah. Dan Nabi tidak datar ngendikane. So, Amr anak loro iku gagah-gagah iku wae sing melok perang. Dia Pak kira usah melok perang, kita sing gagah-gagah sing berangkat perang. Dari Nabi Amr, aku dikandani pangeran laisa alal a'ma harasu wala alal a'raji harasu wala alal maridi haras. Wong nak bincang atau bisa ra wajib. Jawabe opo lucu. Kulo ngertos Nabi nak kulo ora wajib perang, tapi kulo mbiji cita-cita sito. Ben swarga ora rasane didaki wong bincang. Gak lucu. Nabi oleh guyu ra gak perkarane dekne sumpah. Wa atau annal jannah bi arjati hadisen. Demi pangeran swarga ben rasane dileboni wong bincang. Iya gitu. Jadi kan kudu cita-cita ben roh rasane swarga dileboni wong goblok ngene iki. Kok penak mau dileboni nabi mbek wong apik-apik. Ben roh rasane dileboni wong rajul. Akhirnya bareng perang mati tenan. Dari kanjeng Nabi, aku delok Amr bin Jamuh, ya kok ubi arga di ajan. Wis iki swarga ora rasane didaki wong pincang. Piye gitu. Muar apa-apa di pede-pede. Wis lucu ya Allah. Ora kok cara wong Jawa pincang lang insyaallah kanjeng Nabi wonten gunane. Iku ora nang ngendikan semangat. Wa atau annal jannah bi arga ya hadis. Demi pangeran Gusti, cita-cita terbesar kula niku swarga ben ora rasane didaki tiyang pincang. Mulane sing yakin Gusti nak nabi untuk swarga itu normal, wong saleh untuk swarga normal. Tapi nak tiyang ra jelas untuk swarga niku prestasi Gusti. Jenengan biasane nunjukno mukjizat jenengan. Jenengan gagah menunjukkan keajaiban wong inna ka ala kulli syai'in qadir. Wis nak dadi ngono insyaallah. Insyaallah pokoke ngono. Jadi, aku ya roh terus itu. Apa nak nih swarga cek pincang ora roh. Tapi dia pertama mlebu iku jadi pangeran pincang. Manjen cita-citane iku ben swarga ora rasane didai wong. Ya mestinya yang ono ditoto, tapi pertama mlebu iku. Sangar tenan, aku seneng wis sahabat-sahabat. Idene wis tenan. Ya ono sing junub pas kelon mbek bojone. Wis kelon tenan kan ora panggilan perang. Langsung berangkat. Jenenge Handolah sinten? Sampai lakopane Ghasilul Malaikah. Apa Ghasilul? Bareng dekne mati tenan. Wong standare wong mati saya kan gak usah didusi. Mboten iso apa? Didusi. Wes dipendem. Bareng dipendem nabi ku kuat. Iku ketok anak nabi tenan. Mane wong tambah ngalim, tambah ngerti anak nabi tenan. Mergo roh mujizate Kanjeng. Wah, nabi ku kuat. Mergo liya-liyane iku ya agar mati langsung dipendem ya biasa perlakuan malaikat standar langsung diterbang nang nggone budi swarga standar prosedur malaikat orang mati saya kan diangkat nang budi. Nah, alhamdulillah iku ora malaikate kangelan ngedusi ono sing kaget. Lha nabi ngedusi kan rawani wong prosedure kan ra oleh mati saya. Tapi kok kabeh dilangsungan kok iki didusi gue kira malaikat bagian pemandian niku. Tapi akhirnya tak kok bojone. Kabeh cung gamane nduk kabeh sing mati saya itu langsung terbang bojoku ribet mereka diskusi. Niku ya Rasulullah ngapunten. Niku pas keluar wonten pengumuman. Ning mboten kok beratus langsung derek getengan. Malah nek enak junub perang kok ben diskusi. Wah, jadi swasta itu seni. Kok dekne ra kepengin terlambat ora kepengin junub Allah. Mau bisa atus wae angel lho.
Ngene Mekah banyu angel apa angel terus sampai langsung welok beran. Ane khandullah disebut wasilul malaikah. Ya iku ketok Nabi Muhammad nabi tenan. Nanti wong sing junub pepe kok ribet. Lagu utang amake ini paling ora sesuatu malaikat ribet juga dhuwit nyauri kowe. Ya repot. Kenapa sih malaikat nyauri? Niku kaya kata wah ya repot. Alhamdulillah. Kami dadi macam-macam dalam lakukannya apa wasilul malaikah. Wong sing dikisi napa malaikat. Berarti ya beres. Nanti kena bincang, ya nak ono perang ya melo. Ini senajan tau rawa, atau beberapa wajib terus melo ya melo. Dari swarga rasanya cinta wong tinggi. Kalau jadi cita-cita ngoten, kalau sering itu ngoten. Terus nak tiang saya menuju swarga niku kata, tiang buatan jelas niku kudu wonten gusti. Ini jono nak jenengan ala kuli sei, kote. Mana itu dulu? Itu mana no? Kalau itu Amr bin Jamuh itu Amr. La atau annal jannah bi arjadi hadis ya Rasulullah. Kowe ora wajib perang, kowe iku pindah. Ampun Nabi kula tetep ben swarga rasane dicak wong ping. Nek swarga ya sambat waduh ngene iki. Sampe yo nang swarga yo saleh ya ketemu. Ruwiya an Uwais al-Qarni an qala marartu. Marartu liwatan ingsun sifat di siyahati ing dalam sebagian kepergian ingsun. Siyahan itu melaku-laku. Ya kadang-kadang wong soleh, alamate soleh itu senang melaku. Hatta ibu dal abiduna tak terusnya di antara sifatnya apa asa itu apa? Asa. Wong wedok sing apik kadang sifat pangeran saihat apa? Saihat. Itu baru kayak melaku-melaku itu sakit kata ii. Mulane wes Al-Qarni seneng melaku. Akhirnya saya ini wong rapati wali tapi senengane melaku-melaku niru wali. Le ora niru wali ini tapi niru melaku. Ya di zaman akhir. Nganggo serban itu sunat juga sunat. Saya ini orang niru alime tapi niru juga ya. Akhirnya jadi dimas kancing barang nih, paham ya. Zaman akhir orang niru sunat tapi niru bulat. Sing soleh ya apa-apa. Tapi nak sing soleh juga modus. Sing soleh juga apa? Sira hipin ketemu klan rohib. Pendeta riyen sederenge pendeta sing boten nglakoni tahrif. Sing ora nglakoni perubahan. Fakultu mangko matur ingsun ya rohib. Ma awalu darajatin yarko hal murid. Ma iku te apa awalu darajatin tekawitane derajat yarko hal kang iso munggah ing darajat sapa al murid wong sing nambah jalan toreko. Lan darani murid, kaya kula jenengan darani murid. Murid itu wong sing arepno apik. Mulane cara Jawa santri disebut murid. Murid itu bahasa Arab. Wong sing arepno apik jenenge murid. Guru jenenge mursyid utawa ustaz. Nah, mulane darani murid. Murid pertama itu saya ini nglakoni napa? Iki kola roddul madzalim, yaiku balekno sifat-sifat kezaliman. Nak diutang nang nyaur, nak duwe salah nang njaluk sepuro. Wa khifatu dhuhri lan ringane geger, minat tabiati sangi grobro hak adami. Disakno urip ku seminimal mungkin ora pati di hak adami. Ko alam nasyah laka sotrok wa wada'na angka wisrok. Dosa iku apa? Allazi angqadha dhahrak. Dosa iku barang sing ngabotno geger. Kesumber kan ana kiamat iku dosam dikon mikul. Berarti gegerem kesel. Lah carane urip piye wa khifatu dhuhri minat tabiat. Kena ngringakno gegerem berarti ngringakno minimalno sangka hak-hak ada minat tabiat sing dira-dira hak ada. Fa innahu mungko satune kelakuan iku la yus'ati iku ora diunggahno lil abdi maring kawula apa amalun apa ngamal sing wa alihi lan iku ngatasé wong tabiatun te hak adami. Au maslamatun tegozaliman. Wong amal soleh ora diangkat pangeran. Nak ndekne jadi hak adami. Mane hak adami niku. Paling kula suwun dadi wong ora usah sing sini sing sepan, sing ceria. Mergo nak kowe ceria mbek kancamu akrab tenan. Umpama utang rambut saul ya ikhlas tenan, mergo akrab tenan. Lalu tak ijazahi jenengan. Kowe nak di kanca akrab sing akrab tenan. Baru kaya akrab tenan umpama kowe diutang ditegir iso nyaur kancam yo ridane tenan. Mulane jogeman utang mbek wong kenalan jogeman. Nak utang mbek sing wakrab tenan. Nak kenalan kan potensi ndak ikhlas sing. Apa nak wakrab tenan? Ya akrab carane akrab tenan piye? Kowe sering nuluk. Taruh saja misalnya kancanan Rugen. Sering tak kei dhuwit, sering tak jajakno. Suatu saat Rugen juga, terus aku diutang 1 juta. Paling kadang-kadang Rugen tetep mikir, sudah kowe Gus Ba mbek ngutangi bisa akeh sudah kowe zaman dhisik. Carane ikhlas ku gampang. Saya nak zaman kencanan kowe iku medhit.
ketemu sok sak kadare bareng butuh tenanan wabet. Men disebut wa allafa baina qulubihim. Pertama urip kudu ana mu'alafah. Mu'alafah itu saling aring, saling akrab. Pentingnya akrab engko nek ana masalah luwih gampang ri. Gitu. Mane la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane illa antakuna tijaratan an tarodin. Barokah sering lomo, wong lu gampang ri. Gitu. Ya, ada sahabat di utang ya, tapi gampang ri itu mergo zaman normal lomo. Zaman normal nopo? Nah, tapi nek zaman normal gak lomo ya berat. Ya itu carane ngono, di antara carane ngono. Nane eling-eling kados sahabat Ansor niku riyen pertama wong muhajirin teko iku dikakei dhuwit. Suatu saat wala-wali zaman wong muhajirin luwih sugih tinimbang Ansor. Walian wong muhajirin nulung tiyang ya ora masalah, mergo ya itu tadi. Paham ya, jadi eling-eling ya. Mulane ngendikane Nabi tahadau tahabau. Wong itu sering memberi hadiah dan saling mencintai. Bukan nak saling mencintai, kalau nak ono nyerempet-nyerempet hak adami, gampang saling memaafkan. Nah, tapi nak kowe medhit terus utang boleh gak nyaur, walah sing utangi gremeng. Medhit, nak utang ra nyaur, apa? Padahal nak kowe di hak adami dawuh ini fa innahu la yus'adul abdi amalun wa alaihi tabiatun aw mat lamatun. Padahal mestinya kan ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus sholihu yarfa. Tapi dia iso gara-gara napa? Wa alaihi tabiatun aw mat lamatun. Wal maqalatus tsaniyah kita maqalah sing kedua iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dewe Nabi alaikum bi mujalasatil ulama. Alaikum netepono sira kabeh bi mujalasatil ulama kelawan napa nglungguhi ulama utawa margi ulama. Alaikum netepono sira kabeh bi mujalasatil ulama kelawan lungguh utawa margi ulama. Ayil amilina tegese sing iso nglakoni ilmu. Wasima ikhal yamil hukama lan ngrungokno dawe tiang-tiang sing ahli hikmah. Ayil amilina tegese ahli hikmah riyen maknane ilmu manfaat lho, boten ahli hikmah sakniki dukun sakniki ilmu hikmah maknane ilmu napa? Mondok ning apa? Mondok teng hikmah. Niki sapa iku? Beli maknane ijazah napa? Jaduk. Ijazah napa? Hikmah niki teng mriki maknane hikmah boten dukun lho, boten jaduk lho. Hikmah ahli ya. Bidzatillahi ta'ala kelantase Allah ta'ala. Al-musibina kang bener kabeh fi aqwalihim dan beberapa dawe hukama wa afalihim lan prilakune hukama. Fa inna wa ta'ala mongko sak temne wa ta'ala yuhyi iku iso nguripno sapa wa alqalbal mayyita ing ati sing mati binuril hikmati lan nur hikmah. Wis kunane kuno dawuh Nabi nek ati ku iso urip carane ngancani ulama. Ora iso ati urip kelawan istighfar kok mboten saged. Carane ati urip kudu bimujalasatil ulama. Ke ulama itu sing iso ngurip-ngurip ati. Mergo ulama warasatul anbiya. Jadi jelas ya alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa inna Allaha ta'ala yuhyil qalba al-mayyita binuril hikmah. Ayil ilmi itu ilmu an-nafi ika manfaat. Jadi hikmah teng bahasa hadis, bahasa Quran itu maknanya ilmun nafi kata wa mayyutal hikmah faqad utiya napa khairan katsiran. Sama isi kaya oleh nguripna sapa wa ta'ala al-ardo ing bumi al-mayyita kang mati, Allah nguripna bima ilmatori kelan banyu udan. Wa fi riwayat Tabrani la ing dhewe tetep ing dalam riwayat Tabrani Nabi Hanifah, jalisul kubara. Kuwi kudu lungguh tokoh-tokoh sing gedhe. Tapi ora gedhe ning donya, wa ta'ilu lan takok sira kabeh ulama ing ulama. Wa jali wa khalitu lan kumpul sira kabeh al-hukama ing boro hukama. Wa fi riwayatin jalis al-ulama. Nunggu ana sira ulama ing ulama wa sahib lan ngancana ana sira al-hukama ing ahli hikmah wa khalid lan campur ana sira al-kubara ing boro tokoh sing gedhe. Gedhe dawuh maksudnya. Final ulama amung sak temne pira-pira ulama itu salah satu aksamin ono telu pira-pira bagian. Siji ulama fi ahkamillah. Ulama tentang hukum-hukumnya Allah taala. Warhum ashabul fatwa. Iku sing duweni fatwa. Cara sakniki fuqaha, ini cara sakniki napa? Fuqaha. Wal ulama lan ulama bi dzatillahi taala. Ulama sing spesial nerangno zati Allah taala. Anane sing nerangno sifat-sifat Allah warhum al hukama. Iku sing ahli tauhid, ahli ilmu kalam. Fa fi mudakhalatihim. Monggo iku tetep ing dalam mlebu utawa sowan utawa kumpul ulama kabeh tarjibun utawa berseno lil akhlaki maring pira-pira akhlak. Ya ana hukum ora sak temne hukama iku asyraqat itu melorot. Asyraqat itu maknane kata tengene Quran wa asyraqatil ardu bi nuri rabbika. Ya ana hukum iku asyraqat iku melorot utawa padang banget. Kados niku lho asyraqal badru alaina.
Asraqat itu cumlorot banget, padang banget apa kulubuhum. Hati-hatine para hukama di ma'rifatillah lan ma'rifat Allah taala. Wa asraqat lan padang banget apa asroruhum. Sariroe utawa atine, ati sing jerone ati. Dadi kulub iku ati, nek asror rahasia sing jero ati iku padang kabeh di anwari jalalillah. Kelawan nur-nur keagungane Allah. Lawal ulama utawi ulama fil kisnaini kelan bagian loro. Yo ngerti hukume Allah, yo ngerti sifat-sifate Allah. Wa hum al-kubara. Iku sing gedhe tenan. Dadi ulama iku ana ulama sing tukang fikih, ana ulama sing ahli tauhid. Nek wong nguasai loro-loro disebut al-kubara. Dadi ulama papan atas. Lah nek kubara tenan iku jenenge ahli. Dianggap keluargane pangeran. Keren tenan. Wong kok dianggap wong nek wani kuwala tenan, wong kok wani ahli. Iki sebenarnya kados dawuh Kanjeng Nabi innalillahi ahlaini. Allah di keluarga loro sinten Nabi hum ahlullah wa khassatu ahlul Quran ahlullah wa khassatu ahlul Quran ahlullah wa khassatu. Wong sing seneng Quran tenan, seneng ilmune Quran tenan, seneng tadabbur Quran tenan iku gelare napa? Ahlullah wa khassatu. Iku dadi ahline pangeran lan wong spesiale pangeran. Tapi syaratnya ini siji menguasai ahkamu berarti menguasai ilmu fikih. Nomor loro menguasai ahkamu sifatillah. Gamane cara sakniki ahli ilmu tau. Fa inna mukhalatata ahlillahi. Mongko sak temene nyampuri ahlullah. Iku taksibu. Iki iso mempengaruhi apa mukhalatah nyampuri ahwalan ing pira-pira tindak lampah saniyatan kang agung. Lawan menapu tai manfaati bilah di kelawan ningali para ulama atau ulama ningali jenengan iku fauqon nafsi sadure manfaat bilah di kelawan mok krungu dawuh ulama. Nah, mulane kesunatane ngaji iku yo ora nganggo siji tok, mergo nganggo siji berarti mok manfaatno lafaz. Nah iso iku yo manfaatno roh wajahe ulama. Mergo wong kuno ngendikan piye manfaat delok ulama iku sak dhuwure manfaat mok ngrungokno lafaz sangka ulama. Wan nafu bil lahzi fauqan nafi bil lahzi. Saman mongko te sapane wong iku nafaat iku manfaati ka ing sira apa lahluhu apa oleh delok man nafa'a mongko manfaati ka ing sira apa lahluhu lafatum man. Wong nak wali tenan iku delok wong liya dalah mari barokah. Wa man la fala. Sing ora lam yanfa'u lahdu ya lam yanfa'u lahdu. Wa kana lan ana sapa Surawardi Imam Surawardi sing aran kitab Awariful Ma'arif terkenal ya. Sinten Imam Surawardi sing aran kitab Awariful Ma'arif. Iku yatufu iku senengane mubang-mubang sapa Surawardi tiba di Masjidil Khif. Ana ing panggonan Masjid Khaif no Masjid Khif ana semacam Khaif ana semacam Khif sami. Pokoke anggere teng kira asap ayu gampang fala takufi doikin mimayam kurun agar doikin ana semacam dikin mergo angger ana ya iku potensine tetep doikin ya potensi dikin mergo limunasabatil ya napa limunasabatil ya mulane ngaten khif ana sing maca khaif walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kudi walana khairul anami abu saterusé kula nate iki ketemu masjid itu masjid teng Mina nih terus riyen semua nabi nak badhe sowan teng Ka'bah niku itikafe teng Mina. Mergo nak sowan ning Ka'bah rawani dianggep Ka'bah iku kerajaan, mok mereka ning pelatarane kerajaan. Niku jenenge Mina. Mulane kata wali-wali mukasafa nak ketemu para nabi haji niku teng pundi? Mina. Mulane kula niku syukur sangat nate sinau al-asr, an-nasr fil qiraatil asr. Kula pas haji sinau qiraah asron teng Mina. Iki kula nu angger dalu niku kepengin roh meskipun kula mboten ngalami mukasafah tapi kula kepengin kumpul nang asari nubuwah jadi mlaku-mlaku teng Masjid Khaif mulane teng Birgal dibagakno teng tiba napa walanal ma'la wa khaifu mina jadi ma'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal faitu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun Kalau nanti saya kira roh, kena apa diban kok wakun-wakun. Sakjane niku cara riwayat itu wakun zakini. Tapi kabeh wong maca wakun-wakun nentang wong akeh ora apik. Akhir aku ya melok goblok wakun-wakun ngono ae. Dadi kula niku ya bingung. Kula niku kan dadi wong alim apike wis koyo kula niku wis ora usah kakek ngomong wis meneng ae. Kula niku ya bingung maknane wakun-wakun ya ora roh tenan.
Kita kula niku wakun jadi, tapi wong muni wakun-wakun kabeh kalau wakun-wakun wong yo ora mlayu wae ngono kok geger. Cara kula ya mungkin bener naskah wakun-wakun. Mergo wong Arab biasa taukid. Taukid itu lafaz diulang. Wa ma minat tauqidi lafziyun yaji mukarraron ka kaulikat duji. Dadi cara ilmu nahwu nek kepengin taukid itu muni kum ukut diulang 2 kali. Lah nek ngono berarti kun. Paham ya kun. Jadi wong bisa UPDP. Malah aku suwan ambek ulama dhisik. Jadi nak mundikan iku ma'riful fatha. Ma'rifu kenal kita al-fatha ing hamparan tanah dene Mekah. Hamparan dene Mekah jenis napa tanah napa fatha. Ma'riful fatha wa ta'rifuna tanah sak fatha yo kenal aku. Aku yo kenal tanah iki yo kenal aku. Jelas alamatnya jelas, statusnya jelas. Lalu kalau niku umroh tahun 2009, ini sinau Bukhari ini senden nenggone pinggire mindari Nabi. Soko niku kulo cek, aku ya kono bojoku. Di aku ora ngarah sering nang Mekah. Oke Gus. Soko sing Medina mesti kangen aku. Mergo biasane wong kaji ku nak senden ngampun aku mesti nang. Dadi paling deling-eling kok ono wong senden sinau ngono. Nak soko iku ora ndongan aku, yo kliru tenan aku. Mergo disenderi go ngantuk wong iku pirang-pirang tak sendeni sinau kok ora eling bangkune aku ngene. Lho niku pas dalah iki mbek soko niku Pak Hasil lu kula saged haji 2013. Nanti saya iki eling mbek soko iku kula wingi mbek Hasan. Tak golek soko. Dadi wis kenal aku kan soko iku. Tak takoki ra kenal kuwe, mulane ora ndongakno paham ya. Dadi syarat ibadah iku kudu pede nak ariful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Dadi kok nak haji ning Ka'bah. Eling lho mbek kula, awas ora eling kudu muni ngono ben kenal. Kok nak kenal didongakno. Dadi syarat ibadah iku Ka'bah ya kenal kowe ya kenal. Ya, tapi yo, saya nak ramah makom itu yo aneh ngomong ngono paham. Tapi nak makom itu cuma ngono. Na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Namun wal baitu te baitu wa ya'lafu akrab apa baitu wa nak itu. Wah akrab kabeh aku saiki dikari. Jadi namanya wal baitu te baitu ya'lafu iku akrab. Ulfah iku ana apa? Nah tapi sing aran iku pancen putu-putune Nabi nang ngendikan walana khairul anami aku dia api-api bapak. Nah, aku rasa melo-melo nak iku, melo nak iku ora usah. Apa terusno, mergo kok diprotes be Habib. Kowe sopo? Lan sing ngomong ngono, sing gawe ngono ben Habib se pantes walala khairul ben Habib se Habib Ani pokoke sing Habib. Nek kene ngomong santet-santet ngono walala khairul aname aku. So nak kula iki bapak apik, nak makome maknane apik ora sirik, paham ya ora apik. Ketua itu bosen ya kelas-kelasan. Lalu kalau niku mulai alit itu apal juga. Oh iya maksudnya alit itu umur 17, 18, kalau riyen teng sarang paling seneng apal juga. Gara-gara diceritani Mbah Kula jenenge Fatimah. Fatimah niku abae jenenge Idrus bin Umar bin Arabi. Niku sanane Mbah Hamid bin Abdullah bin Umar. Niku tak takok irin, kula pas papat SD. Sering kula dijak sowan Mbah Hamid. Nggih boten basa Mbah Kula misalnya. Teng Lasem lesan. Nak ngomong Kak Hamid itu nanti jadi wali, hari mergo dhisik senengane sinau tiba mbek berjanji iki. Di kula teng sarang niku nanti hafal to tiba. Gara-gara dijajahi bapak mbah kula Fatimah niku kan sering maca tiba. Saya kula berhubung mondok sarang kan sarang seneng ilmu dadi sak maknane niku. Mana kula hafal tiba. Al-Hadis Susani an Yasar bin Atha an Kafil Akhbar qala alamani Abi Tawra ta ila Sifron wahidan kana yakhtimu wa yadkhulu. Di antara tiga makalah ngoten. Terus seneng wae napa? Ma'riful fatha wa ta'rifuna. Ma'rifu kenal kita al-fatha hamparan tanah ini Mekah. Wa ta'rifu ya tanah itu kenal aku. Wa sofa lan gunung sofa. Wa sofa wal baitu lan baitu wa ya'lafuna. Ma'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Walana al-ma'la lan aku itu duwe tanah ma'la ngene iki sing dados kuburan sinten Sayyidah Khadijah. Wa khaifu minalan aku kenal banget ambek jenenge khaifu. Dan iku ngene Imam Syafi'i riyen sinau fikih adi alime ngoten itikafe teng masjid Khatimi. Kulo nate alhamdulillah nate sinau kitab An-Nasr fil Qiraatil Asr. Jadi kulo minau ora paham gara-gara teng Mina patang dino niku namung sinau tok. Mergo para nabi nek badhe teng Mekah niku itikaf teng Mina. Ya, dadi wong kudu roh, ojo kok nang Mina men mangan terus ngeluh
ketelap katering ya Allah, kajelek. Menu nak wong awam pantes wis kiai kok gekeh. Kiai kok pemangan tuh, urung waduh, wayanane ra mutu. Lha iku nabi-nabi sing kono celek ya. Aku liwat-liwat ra disalami ta opo men golek gedang. Ya tapi yo niku yo wong kaji wae, nek wong awam pantes ta. Kulo ni yakin mboten iso, kulo nate kelaparan, maksud kaji kulo kasih plus. Pas tenan. Iki gara-gara niku wong do antri mangan, kulo nu kiai antri yo rada isen, terus wong kok antri pakanan, kulo isen ben nabi yo. Oh iki nak tenan nabi-nabi rawuh terus ndelok aku pas antri mangan, wah sini wong tenan. Akhire kulo mau njupuk gedang sitok terus sinau kitab An-Nasr. Nak tepak yen untuk mangan ora yo wis. Dadi aku ku kuwatir nek pas nabi-nabi liwat tenaga kula yo ora mukasabah, tapi kula percaya nek nabi mesti haji. Niku hadis sahih. Semua hadis menjelaskan tiap musim haji para nabi haji. Akhirnya kula sinau. Mek gedang sitok tok kan. Yes, mantap senamangan rapopo sinau. Kula niku ana momentum, kula ngerti iki jame nabi liwat kan kula mau sering maca hadis. Ngerti lah jam-jame napa? Liwat kira-kira jam samene jam. Akhirnya delala kesane pengiran kalau sinau mek khatam wonten sing gawana. Bapak belum makan 3 ono. Bae selamat. Tapi nanti kelaparan kados 4 jam 3 jam tapi ora kroso. Mbok yo wong sadar ge wong kaji warang-arang kok sampean geger. Nyoal katring nek wong awam pantes engko iku kiai. Nak mulang ibu nerangno zuhud. Nek ana santri amen mangan yo mbok amuk santri kuwaduan sinaune kapan. Sing ngomong ngono iku ya sapa? Saiki wayahe tuan nabi malah Mual kater, pelayanannya enggak baik. Ya nak wong awam ngomong pantes, ora usah ngomong, iki maca napa walana al-ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun rasa wasil zaki di mari fitnah. Soal wa kun apa? Yo oleh wae. Tapi teng kula nu gak sarah. Ya macam-macam. Ya kata teng burda nggih itu biasalah cara ulama wa finis khotin apa wa fi. Adeleng-eleng ya dadi ciri utama ibadah niku. Lalu kalau nanti saat ini kita datang Medina, itu mesti boleh soko tak kesina. Iya kalau wiling ini kan, itu soko itu jadi simbol as-sholat tematik itu disebut Nabi itu soko. Nabi Ibrahim bisa nangani selenden dan soko. Kalau nanti betul kitab Bukhari tangguh selenden di Medina. Kalau ngenang bisa Imam Bukhari ini kecil, Imam Bukhari kecil itu tiga ibu dan Medina. Nanti kalau nanti ngejak anak pulau 10 tahun tak ajak suan Nabi, Rian ulama itu anggar dia anak cilik itu tidak suan Nabi. Rian gampang. Dari sopo gampang, Imam Bukhari yang Uzbekistan itu tidak suan Nabi ke Medina. Ketemu Imam Bukhari gampang Mekah, Imam Bukhari orang Mekah, orang Uzbek. Ibu itu di tanah didol demi nyawal Imam Bukhari dan kanjen. Kalau ya rasuka, ya golek-golek. Tapi semua ada di ulama. Tapi sementingnya kalau soko sitok, nggak ijazah itu. Kalau soko sitok, saya kudu ke kenalan. Kok soko, loh. Aku Ruben, aku ibu lama ning Jawa. Terang lo ben bangga sapa iku. Wong ora mbok terangno karir dene ora bangga kenal kowe terangno. Aku iki termasuk ulama top ning Jawa. Jadi ke kenal aku kudu bang. Dan aku sak kira ulama, aku wong fikir top. Puluhan tahun nabung demi rene. Jadi wong fikir sing top. Mbok saka iku insyaallah kenal kowe. Nek kenal kowe boleh nganggo nazuman wa na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna wa lanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun. Lah aku kuwi aku zaki itu semalan kula niku ora pati wani dibahan kula mari dan mau ngakeh malah. Kata jene nak wa kun lan ana sira zakin bersio-siro mungkin sak tapi wakun wakuni wae. Cara Sidina Ali ngono ana wong alim terus ora anut mazhab wong akeh muga ngono alim dhewe ora seneng. Sidina Ali nate debat sampai Abu Bakar, debat be Umar. Ketika debat dia kalah konsensus. Kalah napa konsensus. Dari Dewi Sidina Ali ini teng Bukhari, "Ubdu allazi taqdu." Terus ana wong penggemar beliau takok, "Ya Ali, pendapat mbok cabut ta ora? Jenengan wong alim, jenenge pendapat gak ana kok akeh, ana kok akeh." Gak ana kok wong akeh. Fa inni la uhibbul ikhtilaf. Aku ora seneng bedani. Aku ora seneng. Lan hasil ulama itu biasa. Umumnya kiai nganggo hem. Umumnya kiai keturunan ireng wis keturunan. Pokoke berkoyo umume apa. Ora ono ulama sing ansar kubah lali ngono biasa. Bangun biasa. Gus Nasi maca ya biasa. Kami rata biasa. Kira biasa harus ya dimakan. Makai seru tenan apa? Kecuali kalau ngelibat tenan ya apa-apa macam
Nek ora jenenge modus. Napa nek ora jenenge napa? Modus. Eling-eling yo dadi nek tenan lho niki dawuhe Nabi wae nek kowe sujud bumi iku dadi set. Ora suwon ya jenengan kanca-kanca sing haji nek teng Mina iku sing tenanan. Mergo malah Mina iku sing ndadekno pantese sowan ning Ka'bah. Mulane ketika Imam Ghazali kena apa ning gone Ka'bah mau tawaf ifadah. Tapi ning Mina kok nganti patang dina. Dia dah kisah simpan matang dino tanggal 11 balang sembroh napa Aqabah 11 13 berarti ning Mina pinten? Nggih, nek ana farsani kan berarti sampai 4. Iku ngendikane Imam Ghazali, kena apa Mina kok untuk 4 hari. Iku tanggal 10 balang sembroh Aqabah terus 11 13 itu kan posisinya semuanya di mana? Di Mina. Mergo sopan-sopane wong sing sowan raja umpamane sing sopan iku sing ning teras ora wani madhep. Madhep iku mok sedhi lho mergo ora pantes raja kok wis omongan suwe-suwe. Lha iku sirine kena apa? Ka'bah sing sentral mok entuk ifadah, Mina sing ning jaba malah entuk 4. Tapi wong saiki salah kaprah mergo Ka'bah sing inti ning Ka'bah kesuwen. Nek sowan pangeran kesuwen iki ora pantes, wong sowan raja kesuwene ora pantes. Cara ulama, tapi ilmu ini sentek. Wong nek ning Ka'bah suwi ning Mina. Gak pati dijiwai mergo trimo Mina wae. Itu salah kata. Tapi itu yo nentang, paham ya, nentang jadi sok suci, sok bener. Iki lakoni iki wae. Lha kula nate Jumat-Jumat tidak Jumatan teng Mekah kula mboten purun. Gak bener Mina. Mergo wau Mina ku Minanur Rahman. Dadi ngendikane para ulama ya Allah hadhihi Mina famnun alaina bi faqir raqabah niki Mina niki peparinge jenengan kula suwun jenengan medhap kula saking api neraka eling-eling walanal ma'lah wa khaifu Mina falaman hadza wa kun wa kuni walana khairul anami afu lan iku wis kaya melo-melo mau nirono tok kon aku yakin kan repot walana lan kedue kita khairul anami iku duwe apik-apike manusa abot iku bapakku. Wong nak kowe semoco kan. Untunge ora paham dadi ngomong ngono ora ono sing protes. Iki cara paham. Alana khairul anami apa. Aku ngaku. Lah mau habis-habis kan. Sing berak ngomong ngendikan ngono habis ani habis. Habis. Lah kita anu, nang niku kita apa? Anu maksudnya anu nirokno aja anu. Kate sing aran napa? Habidatul awam niku kan pede tenan sing aran jan wong top tenan. Terakhir ngarang kan Nazimutil ka Ahmadul Marzuki Mayan kami lisodikil kue roh sengarang nazuman itu aku itu Sayyid Marzuki Mayan kami lisodikil maksudnya wong sing natape itu asodikil maksud mana dekat jenang jadi namanya ngarang kitab ya rasa ngono ini dikarang oleh hamba Allah yang banyak dosa ngono terakhir nak salah ya sepurot ya ngono kudu tawaduk gelem kudu Rao lagi natuman nazi mutil ke Ahmadul Marzuki majan kami disodikil mesti. Dian waridal wal ulama bil kisma ini. Fa'inna mukholata ahlillah taksibu iku iso jalari apa mukholata ahwalan yang berapa perilaku atau tindakan waman la fala. Wa kana Surawarti yatufu fi ba'di masjidil khaifi. Ini khaifu Mina. Di Mina ana ing Mina. Yata sofahu, iku delok sitok-sitok. Yata sofah mana delok sitok-sitok sopo sinten. Sopo sinten Surawarti al-wujuha ing boro-boro wajah. Delok tiang-tiang itikaf sing teng Mina, didelok sitok-sitok. Nak menawa ana sing delok ndekne. Mergo nak ndekne didelok wali-wali sing teng Mina, delok ane wali ning ndekne dadekno bet. Fakila moko digawono lalu maring Surawarti fi ing dalem tasawuf wujuh. Kok jenengan amen delok ulama-ulama ku piye? Fakola mongko dawuh sapa Surawarti innalillahi sa'tamliku kagungane Allah ibadah ana pira-pira kawula sing ida nazuru nalikane ningali sapa ibad bila sahsen maring wong suci aksaduhu mongko jalari sapa ibad ru ing fakhes saadatan ing bejo wali sahabat itu sering mlaku mlaku ngarepe Nabi nak menawa dipirsani Kanjeng Nabi wong sing dipirsani Nabi mesti terus saiki Nabi wis ra ono Surawarti senengane mukamaku tenggene Masjid Mina nak menawa ana wali sing delok dekne nak nganti didelok para wali dekne yakin bet. Jadi dise pirane Mina ora ning pinggire Ka'bah paham ya dadi eling-eling ya terus ana hari-hari sing apike iku ora ning kawasan Mekah tapi teng mburi ini. Nah, tapi kowe ngomong ngono saiki ya diamuk wong akeh. Hadis sing ndi ono bar saiki kok hadis barang.
Ulama dhisik luwih alim timbang kowe le dul. Ngono mbok takokno, saruwan agamane walanal malah wa khairu minna boyo wong kok. Oh, kapan-kapan nak kaji yo maca iku yo ben pede. Wae tawaf ning Ka'bah kenalan kudu. Ya Ka'bah ngaturaken tepang kula niki. Engko insyaallah nak Ka'bah kenal diseluk. Tapi ada kabar ra kenal jenengan sinten wah ya repot napa. Eling-eling Nabi Muhammad na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya lagunan kula niku anggere Jumat ngrungokno beda-beda tiga niku nangis. Kula ibadah melok tapi mesti hadir kene guru, mesti kula nu seneng mbek kata-kata napa wal baitu itu ya lafu saka kata ulfah. Iku akrab apa dodonan iki. Kula riyen niku ngerti ya, Ka'bah keduwuren, rondo keduwuren. Wis saka iku sedengan. Langsung aku ulama zaman akhir jaluke napa? Saka. Tapi mandi tenan. Wong nganti saiki sik eling saka niku. Iki nganti saiki. Panggret mriko ya tak golek. Sajen itu kalau nggak kitab Bukhari dan Masjid Bukhari, ini Ibu Imam Bukhari tuku tanah teng kawasan Masjid Nabawi dan kepengen anak kecil itu dolanane teng Kanjeng Nabi. Di Bukhari kecil ditukokno tanah tenan. Akhirnya digo sinau. Pola wale zaman jadi wong alim alama terus mriko di abadene jenenge Masjid Bukhari. Ini sekitar 4 kilo lah saking Masjid Nabawi. Nah, kalau nanti etika tenan. Jadi wong dhisik itu sampai ngono, saking senenge Nabi ku anak kecil itu dibiayai itu. Saiki urunan mulutane 10.000 ya Allah. Kadang malah ra gelem mulutan ditano mulutan, tambah parah meneh. Mbok nek ora seneng mulutan ya seneng Nabi ning bentuk liya, tapi sing mulutan rasa mbok komen. Ada ndak tuntutan Nabi? Ya Nabi ra ngarah mulutan dhewe, malah lucu loh. Nabi misalnya mulutan dhewe malah lucu kan. Walana khairul anami agung jenengan sing bapake lah bapak jenengan sinten malah bingung kabeh to. Malah kacau kabeh kan. Tapi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi barakatihim ora ngono sama Nabi. Wong saiki muni rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim. Terus Nabi sing dibaan muni wa amitna fi tariqatihim. Mulai maknane kan bingung. Nabi donga kepengen dikapunduti tariqatihim. Nabi sing ketua terus. Kan kacau kabeh kan. Panjen Nabi ora perlu dibah aneh-aneh wae. Bang, di boyo wong iku mikir, nek cara kula iku ya nek misale wonten tiyang sing keyakinan maulid iku ora ana tuntunan. Iki ora usah ngenyek, wis biasa. Tapi sing muni tuntutane ya aja terus digo bisnis, mulut dah laris digaku ya aja ngono. Kok terus laris-larisan apa terus apa? Laris-laris. Jadi jelas ya. Sinten Sirawardi ku mlaku-mlaku teng Masjid Mina nak menawa ana wali sing delok dekne. Dekne yakin nak ana wali delok wong mesti aksabuhu sa'adatan apa aksabuhu sa'adatan. Innalillahi ibatan idza nazaru nalikane ningali sapa ibad ila sahsin mari wong suci aksabu mongko jalari sapa para ibad hu ing sakhet jalari sa'adatan ing bedhe. Fa ana mongko sejun atlubu golek itu dalika ing mongko-mongko sa'adah. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam saya bakal teko apa zaman ala umat ing atase umat ingsun. Ya firuna padha mlumayu sapa umat innal ulama saing ulama wal fuqaha lan pira-pira ahli fikih. Lan sampean bisa ora mlayu. Ana aku malah mbok goleki terus. Tapi rasa tok narukan kadhuwur wis ning kene ayo aneh-aneh. Dadi alamat wong elek iku mlayu saka ulama. Nek wis mlayu saka ulama lan fuqaha fayab taliyahumullah. Mongko nyoba ing wong akeh sapa Allah bisalah sibaliatin kelan-kelan coba. Wong kok gedeng ulama itu cobane telu. Kok nang bid'ah-bid'ahno ulama. Ulama dari kawitane coba iku ngene, yarfa'u ngangkat sapa Allah al barokah ing barokah fi kasbi min kasbi. Mergawe apa ora tau barokah. Wasaniyatu sing kedua yusalitu nguasakno sapa Allah ala hini ngatasé wong akeh. Sultanan ing raja atau pemimpin zaliman teng zalim. Mulane nek ana wong kok nganti di bupati atau gubernur zalim nek gubernur kafir iku bukti nek ora barokah. Mergo alamate coba di pemimpin sing zalim. Ya alamate coba di pemimpin sing zalim. Misal itu wahu alaihim sultanan zalim. Mereka kafir apa parah, zalime parah malah apa? Kafir. La wasaliyat tapi sing medeni yakhrujuna minad dunya biwairi iman. Jadi paling medeni metu sapa ngake dunya intinya biwiri imanin kelawan napa tanpa iman.
Wal maqalah tu salihah de maqalah Nabi Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man dakhalal qabra bila zatin wong mlebu kuburan tanpa sangu minal amali sing amal asal kang saleh fakaan nama Kokiba, mongko kaya numpak sapa wong al-bahra ing segara bila safinatin kelawan tanpa prau. Wong mati kok tanpa sangu ngamal, sak ngamal ngaji, ngamal sedekah iku kaya umur segara tanpa prau. Kaya riku mongko kelep sapa wong. Korkon kelawan kelep, la khola kang ora ana keselamatan maksud lahu kedhe wong illa biman kecuali dikne gak wong yen kitu kang nyelametno sapa man hu ing wong sing badhe kelep. Kama qala sallallahu alaihi wasallam mal mayyitu fi qabri orang utai mayit di kubri dan kuburane wong iku kelakal hori kecuali kok wong sing kerem al mutawwid kang njaluk tulung. Ayo tolibi tegese kang njaluk tulung li wong sing goleki li ayu wasa dadi koyo njaluk li ayu wasa maring yen to den tulungi sapa wong alam wal maqalah. Alhamdulillah.